Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Selamat
Mboten namung piyambakan priyogi sareng-sareng ngeten menika. Menika ingkang pun tindakaken dening Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Niki nedahaken pilih Gusti Allah selamat dateng kanjeng Nabi mboten piyambakan. Kathah tiyang, kathah malaikat ingkang hadir. Malah sedaya makhluk mbok pilih. No malaikat mawon tuhun derek napa malih makhluk-makhluk sanesipun nggih langit, nggih bumi, nggih srengenge, yo bulane, yo lintange, yo kewan gremetane, yo tukulane sedaya sami selawat dhateng Kanjeng Nabi bejo layangan wong sing atine mantep dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi minangka ibaratipun astagipun Allah ingkang putu suluraken wonten ing jagat menika nunduk dhateng sedaya umat menika supados wilujeng mlebet dhateng swarga. Allahumma para rawuh bejo kemayangan dene diparingi kesempatan dening Gusti Allah gadah raos gadah manah kok iso seneng karo kanjeng kata tiang ingkang pinter-pinter kata tiang sing gesangipun paringi mulya ning boten dipun paringi remen kalih kanjeng kata tiang sing alim kata tiang sing kagungan jamaah jutaan ning boten dipun paringi remen kalih kanjeng bejo kemayangan senaoso kula mujudaken dadah napa-napa boten dados sinten-sinten ya boten sinten-sinten ning diparingi remen kalih kanjeng boten dados bandingan pun wila Gusti Rasul nalika dipun kundur saking Taif napa Cironah nika sakpunipun bagi Taif kundur dhateng Cironah lajeng bagi bondo jarahan ingkang hasil rampasan perang saking perang Hunain dipun paringaken dhateng sahabat Muhajirin dipun paringaken sedaya boten dipun turai dipun paringaken dhateng sahabat-sahabat Muhajirin saking Quraisy ingkang samangiter sahabat Ansar niku setunggilipun wonten ingkang kemawantun matur dhateng Kanjeng Rasul bilih Kanjeng Nabi niku boten adil Kanjeng Nabi boten nimbangkan di saat itu wong hasil rampasan perang ini kok namung pun paringaken dateng sahabat Muhajirin buat sahabat Ansor mboten pun paringi malah ngantos kewedal matur ingkang mboten sae nek ana geger-geger awake dhewe ditimbali tapi nek nduk jarahan ora diumani masyaallah. Jadi langsung ngantos dawuh ngaten. Iya. Nabi Musa mbiyen digawe loro ati karo kaumi ning sabar. Para rawuh. Dening Kanjeng Rasul nimbali dhateng sahabat asor wonten ing wonten sedhiyalipun papan panggenan gedhe alit. Sedaya wonten enten ingkang dicet. Gusti Rasul dawuh ngaten. Apa atimu orang negoto nah iki jarahan iki tak wene Muhajirin kabe awet apa kaum Quraisy iku agek wae le Islam sak musim pun beda negara Mekah ben seneng ben terus meneh dene niku gek entes wae nampani musibah tirang-tirang kehilangan bojo kehilangan anak kehilangan bondo lan sak pitulunge wis iki lilakno iki rampasan perang tak wene Muhajirin sementara wong Muhajirin mulih dogowo bondo jarahan nggo nambal atine sing gruwah selam selam sak wektu iki
sementara wakmu kabeh. Engko mulih ning Madinah nggo aku, mulih ning omahmu nggo aku. Apa kaya ngono kurang? Ajeng sapa tansah matur iki Gusti Rasul sedaya sami lega lara lilo manah Gusti Rasul. Nih. Dunya sak isine dibanding karo Kanjeng Nabi mboten enten bandingane. Mula nek umpama iki hakikate mawon nek ana wong dikeki dunya sak isine dadi raja ndek dunya akeh duwe jajan pirang kakiyar gadah kekuasaan kekuasaan gadah jabatan ning mboten pun paringi remen kali Kanjeng Nabi atas pun bae namung mboten wangsul dereke Kanjeng Nabi. Saking dugi nopo peparingin sedaya kalau mboten dados wilujengipun dinding teng akhirat malah dadi kancis dadi dalane kecemplung jurang neraka. Naudzubillah minal bejo kemayanan senajan godho iki ora nyandang apa-apa ora nyandang anyar kaya kanca-kanca ora numpuk dhuwit kaya kanca-kanca ning atine seneng karo Kanjeng Nabi niki bodho sing luwih gedhe timbangane bodho wong sak donya. Allahumma ora oh jamaah ya Allah niki delalah mawon kata mawon wong sing durung lakoni agama niki durung paham karo agama wong sing jare kenal nek Kanjeng Nabi ora paham karo takbiran turut dalam orang diresepi maknanya menggawi rame-rame ning kupingi. Alhamdulillah kula jenengan takbir orang ketang orang pelaku-pelaku mogok ning mriki ning kandhi resepi ngati muga-muga niki dadi dalan ning slamet dunya akhirat. Ya Allah La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah saling kalih kanjeng.
ya Allah, bejo kebayangan muga-muga paling istiqomah. Bejane wong sing atine diparingi iso seneng nek Kanjeng Nabi. Dalane pirang-pirang, carane pirang-pirang. Selawat ora mung dunungi jenengane ngibadah nang Gusti Allah. Tapi selawat niku asline mung dadi tondo. Kudine ati seneng nek Kanjeng Nabi. Kali Nabi niku asli ini buatan foto. Dungane kulo jenengan. Apa benar kulo jenengan dungane gak mandi-mandi. Ini Gusti Allah mawon nggih perintah supados kulo jenengan donga selawat. Yen apa? Gusti Allah niku buat barakah dengan jenengan. Terus donga kulo jenengan selawat kulo jenengan niku namung dados kukus mawon kukusipun manah anggenipun sapa bronto lan menikali Kanjeng Nabi. Kira umpamane mati mung sangu seneng mawon kalau Kanjeng Nabi selamat dunya akhir. Amin. Ya Allah. Dene iki kula aturke ngeten iki mengki dicangkal kalih tiyang kathah. Ida lilinti. Wong ora ngamal mlebu swarga ya apa anane Quran ora dawuh kaya ngono. Dadi kula nggih yen terbawa nek wong bener ana wong nyaru. Kata keplak ngono kae. Ora sapatu saiki titenan wis iso ning akhirat iki. Dapur pun ning dia ku ning dingon mawon apa. Orang bawa jawab story yang minor dia. Bawa senang karo Kanjeng Nabi orang kudu disenangi dek Kanjeng Nabi. Bawa saya disenangi Kanjeng Nabi ni gua saya mesti nengi kata tingkah pola kulon jenengan sekeramen sementara awak idewi nengi urung urung saya nengi Kanjeng Nabi. Sembayangi urung saya nengi. Momong bojo momong anak urung saya nengi bangga ke Kanjeng Nabi. Lelikir. Lekawah urung iso nyenengi Kanjeng Nabi. Aja ngarep-ngarep disenengi Kanjeng Nabi. Ning wajib ke ati kudu seneng nek Kanjeng Nabi. Napa malah demen kali Gusti Allah. Wajib hukume. Mboten sang mikir-mikir Gusti Allah seneng apa ora nek. Apa kira pantes nek wong kaya ngene bentuke kaya ngene lakune kaya ngene pantes disenengi Gusti Allah. Ilahi rasulil firdaus sangat tiang-tiang sing gesangipun ten mergi-mergi orang duwe omah, orang duwe gubuk, anane mung songkro gawe urip anak loro bojo mung niku nek esuk gawe golek rosok didol nek sore nggo mangan anake nggo mangan bojone ning trimo atine ora tumangkah maring pengirane. Orang tahu milih karo kancane. Orang tahu ngerasani karo tanggane. Anane mung nek ana wayah adan mampir ning langgar sembayang sakisane. Kadang niki sing disenengi Gusti Allah. Niki sing dadi waline Gusti Allah. Mboten kula jenengan. Kadang-kadang niki. Mila wingi wonten dipun ketinggalaken wonten televisi tukulwe ngineng boten ten acara nopo niku kula boten ngertos ne wong satelit ramah nonton saun enek wong dodor jendol diajar-ajani ikut ngemis karo kancane wong arep bodo ben entuk duwe ben boten purun boten mental kula nek ngemis ning kula jeng nyambut dambel mau. Enak wong teko dibeda kawan
jaluk es cendol ning mboten bayar mboten napa-napa kono wong itu teko dari kondo arep mulai ke rumah sakit ning ora duwe ongkos akhir diwehi duit 30 dibedo maneh kon ngaku anake digoleki makne arep mulai ya ora duwe ongkos dikai 15 ora utang ora kudu nyawur dibedo maneh werni muni teko nopo tenene anane praupane niku wajahi sembringah ngadepi urip sing kaya ngene abote ngadepi urip sing kaya ngono rekasane niku diadepi kali ati sing beger lan bungah anane mung alhamdulillah basa pun akhir diparingi arta kathah diparingi modal kathah nggih boten ngetingalake kaya seneng bener-bener nang dunya ni mung syukur dan Gusti Allah alhamdulillah Gusti dene kula dipun paringi atas derek niki kata mugi saged dados berkah kula damel modal kersane saged damel ingone bojo kali lare kula diparingi kasur ora gawe turu dhewe eling karo putune dikirim kene omah ben kanggo turu putune mergo putune nggih lair dina rong wulan. Ono wong kaya ngene. Ora tahu ketok mulang pengajian, ora tahu ketok duwe jamaah ewon jutaan, ora tahu diundang kebah ning Istiqlal, ora tahu diundang ning istana karo Pak Presiden Jokowi, ning bendino diundang kalih Gusti Allah, bendino diundang kalih Kanjeng Nabi Allahumma. Artine pikir kaya ngene iki sing dadekake Kanjeng Nabi. Kira umpama kula jenengan iso kaya ngono dereng sakit aja ngarep-ngarep sing dhuwur-dhuwur sing penting atine ditata muga-muga nikmati husnul khotimah. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah kata tiyang sing boten dipun sapa ora digondeli nek lunga ora disapa nek teko iki sing mbinting teng swarga. Lantas tunggal udal Kanjeng Rasul menika wonten kesamuan pepandian kali para sahabat mboten. Kata sahabat-sahabat ingkang wonten ngajengan kata. Namun Kanjeng Nabi nimbalikan pokok wonten wingking sanget. Rumangsa ora pantes ngadep nang Kanjeng Rasul. Ternyata manahe tiyang niki sing paling istimewa. Kami karib bait, wa kami bait karib. Kata tiyang sing caket ning hakikate tebih kathah sing ketingale tebih ning hakikate cakep mugi-mugi ya Allah boten ketung sekapan mangsane niki jamaah diparingana kesempatan saged caket kalih Kanjeng Nabi saged dipun caketi kalih Kanjeng Nabi saged remen kalih Kanjeng Nabi saged diremeni kalih Kanjeng Nabi saged dipun dados sangu bagi soan dateng penjenengan Gusti boten ketung sak pinten nopo dalipun sekat gedah melesak ngupus nul khotimah wes saiki ora seman semelang urip ning dunya ora duwe langit ora duwe jagat ora duwe dunya ora kali ora apa ora duwe omah ora duwe sapa ras dulur ras wong tuwa orang di anak ras sapa orang di tangga ora kanca ora kaiki sing penting atine sik jejeg senenge karo Kanjeng ya Rabbi salli ala sayyidina sing betah dangu ora petuk karo Kanjeng Nabi. Nek bojo ora betah suwi, nek anak ora betah suwi,
Bek kanjeng Nabi luwih ora betah. Ila mugi-mugi mawon kula nuntun panjenengan. Panjenengan bijing sakniki ten wingking. Kula sing ngajeng ning bijing panjenengan sing ngajeng kula sing ten wingking nek panjen katut. Allahumma. Ya Allah. Kula niku wingi-wingi rasane ati niku koyo gedhe ya. Wah nyongge dadi kiai mulang santri nang rono rene jamake pira-pira maca mawon ora ketan mung sak pira maca Quran rasane dadi wong top ternyata saniki iki kula pun ngrasake. Lek kula ngaji lek kula ngomong, kula ning mung sakit ngomong mawon ternyata ning dereng sakit nglampahi. Dereng sakit dados tiyang mung nggih iso crita sae mawon. Nggih iso sanjang sae mawon. Nggih iso dongeng sae mawon. Ning urung iso dadi dongeng kan sing sae. Urung iso dadi wong sing dadi crita sing sae. Ya Allah. Kula sakniki kudu ora karuan te apa. Kula pun gadah jenengan mawon. Muga-muga oleh ora nganti jindal kali jenengan. Sesuk ning akhirat. Muga-muga kula saged nusul jenengan. Allahumma. Mung niki mawon. Kula yakin nek panjenengan durawu sowan tindak mriki niate kepengin karo Kanjeng Nabi. Tentu dipunturuti dening Gusti Allah. Ya Allah. Mulia penjenengan iki disyukuri oleh kula jenengan syukur nang Gusti Allah. Allah paringi tambah-tambah wa may yashkur fa inna ma yashkur li nafsi nek elem syukur iku manfaate balik nang awak dhewe wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun habitine wa nawong kok ora ngadel ora wong kok ngingkani Gusti Allah ora butuh karo sapa ae. Ya Allah, dalu niki panjenengan caket kabeh jamaah iki. Dalu niki Rasul Gusti Rasulullah Muhammad iki caket kabeh jamaah niki. Ya Allah, iki jamaah niki paringono jamaah ingkang wilujeng donya akhirat. Sakit pinanggi wonten ora masak. Mugi sakit pagi balik wonten mizan. Mugi pagi balik kali kaji Nabi wonten siratal mustaqim. Mugi sakit sarang minting lebet suarga sarang kali kaji Nabi Allahumma. Pun mugi sing dadi kudu dadi nikni ingati dadi arem-arem ingati dadi poeng ganti lan kepinginane insyaallah berkahi dalu iki Allah paringi jabar Allahumma la selawatan. Lho kok kemat gitu men. Wah, aku ya selawat, ora selawatan.
orang dianjur keselamatan lo goblok kuwi. Utek ora patah encer ya ngoten niku kagian mangan es. Nek ana wong niku eling nek kan nek ana wong eling nek Gusti Allah piyambakan, Gusti Allah nggih piyambakan eling nek dhek. Tapi nek ana wong ngeling nek Gusti Allah kali tiyang kathah, Gusti Allah nggih eling kali tiyang bae, nggih kali tiyang kathah kali malaikat. Lho mboten. Kulo diuri-uri jamaah. Selamat sing kanthi tiyang kathah, kanthi raos uga-uga diparingi ana saged kesempatan ora ketang boh sak litan kae sak durunge pejah saged estu kepanggih remen lan diremen ningali Kanjeng Nabi. Wong para sahabat niku lelilo pecat nyawane kelangan bondo pegatan karo bojo aduh karo anake niku mergo seneng nek Kanjeng Nabi akhire Gusti Allah maringi papat panjenengan ingkan mulya teng swarga wa aswatuhum fi dhilalin 'ala al-ara'ik muttaki'un lahum fiha فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. Sahabat niki dimulya ketene Gusti Allah panggil ke swarga. Sembarang dicawisi ana daharan sing werni-werni wonten. Sing paling istimewa salam qaula min rabbil. Untuk salam saka Gusti Allah. Alhamdulillah, buka-buka dalili. Gusti Rasul, kita salah nanti berjenengan. Ya Allah. Ini umpama betul ini, kaya limrai tiang ini lah. Mau kepingin makan enak, nyembelain tuh. Nembelai pitet, gawe kopak, gawe lontong, bebel goreng, opor, macam-macam. Betul tahu kepikiran nek betul seneng nek Kanjeng Nabi nganyar-nganyar hati. Sing wingi wis lungsep iki dikubah ning malam budo selawat nek Kanjeng Nabi muga-muga anyar maneh. Malah kadang-kadang takbiran ning sini tenjeneng kene iki yo ngesot sak setan iki pancen pinter lho. Setan niku nek nggodho wong niku mboten kok aja sembahyang. Ora sak takbiran mboten. Sembahyang. Digodho sak kemenge nganti dhewe was-was, nganti wegah sembahyang. Takbiran makan. Diusike ning salah siji ning wong sing do melu iku gawe anu wae, ogo-ogo. Motor matur. Gawe apa nek aku mau gawe laler gede nih akan rumah gawe tak ngentuk drase tak kayak ini dia gumun aku ngomong apa tahun dia ini orang mandi setan ini sih ini rasa digugu sing penting seneng arah-arahan nah yo setan yang pinter kayak gitu setan ini melu takbiran ya bu. Mereka di kalangan main kono, ngono mobil. Mereka sekepetok, calon-calon gini. Nah, tawuran. Terus bilang ini tidak-tidak. Alhamdulillah. Nah, kaya ini. Takbiran itu. Betul, buat mana ini, betul sentong mawon piyambaan. Karena itu betul, kono. Nah, kaya utang ya orang oleh. Gue lek utang kan ya orang tau sih ngadel. Wes pitrah yang nyantai orang iso. Ini alhamdulillah nopo pitrah. Ini sedang pagi gedek. Damari sentir. Iku bekas lampu cemplon. Lampu listrik itu dikepok. Itu kayak ngeceng.
Isi rosso, hati ini rosso, isi gerentak tirak. Karuan isi nembak mobil, karuan isi duit ukai, lambi ini hanyar, seneng kubur karo kancane. Nggih, entek. Tapi isi nyawak loro, dekulih gingatik rekoso. Awak isi ini gerges, awak isi ora kepenak. Ning. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sen anak ilung calin tujuh nira sana pakai tape rukai wes amo bedah kak yo cirah ya wes orang saling ngecil ingo mah tiba mikir tujuh ni tak perlu salang sana buat nanti aku bayar apa po mbakmu bayar ingo mah mbakmu aku yo gini jangan ayo kita bayar orang saling udah isen mereka tani. Sandale dan mikar cici kok, cici cilang bening di. Waktu sekarang yuayu bayu pun, lek sembayang madem netang. Dora popo, sekecil rumah sana ngulon. Pimpin lo mak, nggak orang ngerti aku. Jadi orang sembayang ngomong-ngomongan. Orang-orang pintu, orang pengusaha sepisan ya orang popong sunai ping pirong ping pintu, mana ping bini ping lima tini mungkara cici orang popong. Musim penting orang sembayang yang berpasa musim sembayang mesti gawe pajangan yang kesana ping orang. Bung sembayang kosong kaji jagat ni ku amplop, sing dadi ni ku atini. Nek sampean ni ku diamplop di sampean mantu, ono uang nyumbang diwadani amplop. Apa kira-kira amplopnya dijekek ingin lemari gitu? Dijekek pajangan, boten sih dijekek duit amplopnya buang. Rasa pikiran, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iya kena berdua, iya kena setahil. Akhirnya tekan rambung. Assalamualaikum, assalamualaikum. Makmu, aku di dudungi kok umpamu diparingi rezeki akeh lek ngrumati kowe yo temenan kowe metak tukokke sandangan sing api-api tak tukokke sandal sing gemedian tak tukokke mobil sing kitrong-kitrong tak bakte tak gawe yo masih makro-makro ning aku bejane kok ora duwe apa-apa aku mung disenengi mbek Kanjeng Nabi metak dumbek kowe. Bujurnya kok ya ngenah men menawa ya sering mangkat ngaji ya aku udah di bujurnya sambian itu dong ya orang tau ngarep-ngarep diwa ya apa-apa ngaku diwi meroh sambian orang iso kerja apa kok lagi kerja sambian kia ono yanis loroh iya aku sih merumati gue serasa kagak pikiran sing aneh-aneh wong aku ya istri sing penting aku iso mlebu swarga bareng karo Kanjeng Nabi. Yalah, ya Allah, wong kok penake kaya ngene. Ono sing kaya ngene. Takdiran sadurunge Pak Ning sik ning padhasan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar.
omahmu napa kok ana wadah-wadah kaya pito alah kudu ora apal wis sak isane ora apa insyaallah barang bathok ora apa muga-muga selamat Allahumma ya Allah nginting do sembahyang riyo nggih wis yang tak paribasan nek perlu iku sing gopak barang yo mangkat ora ketang ora mlebu masjid dadi ge ngrameke dalan ngono lho. Ning yo aja petetel-petetel yo. Sing penting iku ngrasake dina Gusti Allah ngapura maring kawulane. Semanten iki nek kula jenengan pengen dina ngapura yo kudu wani ngapura karo wong sing tau salah karo awake dhewe. Nggih. Mula ngantek dipun ngendikaken wong sing dijaluki ngapura kok nganti ora ngapura. Iku nang Gusti Allah bijine luwih elek timbangane pirkon. Saene pripun nek yen ngapunten dikandhangke napa mboten nggih. Yo ora nek disandhangke kesuwen. Wong salahmu pirang-pirang. Ana mana ning ana sing ngomong budaya halal bi halal ki mung ning Jawa ning arah prana lho matamu. Wong sing marai ana halal bi halal ki wong Arab. Lho nek wong-wong Arab niku niku nggih tetep halal bi halal, mung pancen ora ketok kaya wong Jawa terus digembruduk ning tanggane ngono. Ya halal bi halal karo kanca nek ketemu iki sami mawon. Oh halal bi halal kok ning Jawa iso apa sih kok? Itu rikok yoten. Kau ngerti kalau di kala ini kau mengharap si marah itu. Kau ngharap siapa? Kanjeng Nabi matamu. Siapa ayo matamu ini sendiri. Ini mau bentuknya beda, gak ternopo-nopo. Kau nutupi ngurat bentuknya beda. Nek wong India kau yang ngono kesan, jangan nek wong Arab Yaman ngono kaya nek wong Saudi ngono kui. Sing penting nutupi ngurat. Ono wong sing muni nutupi ngurat monggo sarung iki wong Jawa. Lho wong Arab iki ya sarungan ning sarunge beda. Ngono lho. Apa kira sing mangan iku wong Jawa nek wong Arab ora mangan? Dumeh wong Jawa mangane beras nek wong Arab mangane gandum karo kurma. Lho kuwi iki ya jenenge ya mangan senajan kurma. Makane iki. Jadi wong dhewe ngerti agama iki iki Gusti Allah sing marahi dituntun karo Kanjeng Nabi. Ono maneh sing jaman sane. Apa murudan talian iki budayane wong Hindu lho, cah goblok niku. Cah wingi sore. Apa ya kowe gelem ngomong nek umpamane wong tawaf sa'i ku budayane wong jahiliyah, wong jaman jahiliyah udah tawaf lho tengah bani. Islam dereng wonten dereng medhun niku niku wong jahiliyah padha tawaf mriku. Apa kira nek sampean tawaf niku terus dereng jahiliyah? Iku wong jahiliyah wong tetek pikire ngaji wingi sore. Yo lho. Ngaji pikire. Ora tak ulang lek perkul drase. Ora mau jamaah sedaya njaluk. Sing penting rukun karo bojo, karo wong tuwa terutami sambang nek isih ana ora ana dhewe sing luwih mati ngukuri dungane wong tuwa. Kok umpama wong tuwa ora iso ndonga pisan ning atine mesti ndonga. Nek wis ora iso ngomong mergo gerah, wis ora iso ngomong ora iso obah disikep mawon. Niku wong tuwa wis ndongake. Muga-muga ya Allah Gusti nyuwun mugi paringana anak kula panjang umur, paringana sehat wa afiat, mugi-mugi lenggene omah-omah diparingana berkah. Allahumma yes kula iso dewe kagem. Ya punten nggih kula niki le momong lek momong. Derek panjenengan ngaos nggih bulutan menika cuma kalih jenengan. Kula sakwa golak sak kuban sedaya niki nek mboten nek kathah kelepatan pikiranan kula dhateng panjenengan estu dinten bodho iki kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula nyuwun dumateng pangestu muga-muga paringana kusuk khotimah. Tunggu tinuwo mugi-mugi pinaringana badan atine diparingana
aras sawake dibanding kono sreget ibadahi bani kono khusus khotimah akhiri Allahumma ya Allah ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.